hasile bisa becik murakapi karo para umat. Mula ora mokal lamun to warga Gunggung iki padha nganakake tasakuran nikmate bumi. Syukur ana ngersane Gusti kang nyipta jagat. Ora kono ora kene sapa sing demen nyukuri peparinge Gusti, Gusti bakal maringi sing luwih akeh meneh. Allahumma amin. Tur syukurane warga Sugihan mesti gelar kelir utawa gelar jagat. Dadi wong nanggap wayang kuwi padha wong gelar jagat. Mula piyayi biyen nek jeneng urung wayangan padha wae urung duwe gawe. Tegese gelar jagat, debok iki nglambangke bumi. Kelir iki nglambangke jagat, lampu iki nglambangke soroting rembulan karo sengenge. Wayang pirang-pirang iki nglambangke wong sing do urip ning alam donya. Ana sing watake kaya Werkudara ning ya eneng sing watake kaya Dasamuka. Ada kelebihan pasti ada kelemahan. Ada kelemahan pasti ada kelebihan. Sebab apa? Menungso ki wong biasa dudu malaikat mesti ana kurange. Iya ya Mak iya. Nduk, apa Mak? Alhamdulillah warga masyarakat ing Sugihan bengi iki padha ketok mencorong-mencorong, padha ketok ayem tentrem kabeh. Ya iki warga masyarakat urip ning donya lampun to dilambari rukun ki ya dadine kaya ngene iki. Rukun gawe santosa terang gawe bubrah. Wong ki nek rukun nduk nanggap wayang ki ragate ora sithik ragate akeh. Ning saka linambaran rukun akhire tundone iso kelakon sing kanthi gayenge kaya ngene iki. Iya ya Mbak iya. Muga-muga rukuning warga ing Sugihan iso langgeng sak lawase urip. Amin. Pak Lurah Sumadi nggone ngasta dadi songsong agung desa ing Sugihan. Selamat atas terpilihnya lagi sedulurku tuwa Bapak Sumadi kang wis pinercaya karo rakyat dadi songsong agung ngayomi warga masyarakat sedesa Sugihan, Kecamatan Tengaran, Kabupaten Semarang, Jawa Tengah. Amin. Awake dhewe sowan rene tamune pirang-pirang, panggunge dhuwure nganti kaya tribin. Lho, le gawe wah sing pasang panggung, pasang sing nganti kaya los mbako. Ya. Jumbuh karo tamune. Ya. Pesindene tak urutke ya, Nduk, kok kulon dhewe iki sinden rondo. Aku anu kok, Nduk. Golek sinden ki ya sing bebas-bebas ngono kuwi. Ya. Kuwi rondo. Kula kademen. Ya. Asmane Mbak Lestari, asli saka Repaking. Ya. Lah etane kuwi wis tau dadi bojoku, Nduk. Piyayi kene wis pirsa kabeh. Bu Irman iki kuwi ra kaya bojomu biyen kae to, Mas. Aku ya ngono. Biyen nang ngrene iki sindene mesti Bu Kamti karo Mbak Sri Metruk. Ya. Aku sing kumayang rene iki ket aku jek bujang kok, Nduk. Nganti aku wis putu. Wah, masyarakat kene tresna karo kowe ya, Mah. Mula aku nek rene iki ora tau ngrembug dhuwit kok, Nduk. Ya sapa eneke? Iya. Bu Kamti iki tau nikah karo kowe. Mula timbangane aku ngakon wong liya ya wis luwih becik. Mantanku tak jak nyambut gawe meneh. Iya. Mbiyen ku ora segitu kok, Nduk. Iya. Sing segitu ya apane? Wis pokoke ora ngono kuwi mbiyen. Bareng aku ngerti le menteh. Aku kelingan zaman aku numpak bis, Nduk. Piye? Aku numpak bis saat nyekar mbahku Jiring kudune medune rak ndelanggu. Ning aku ngantek teko Klaten gara-gara enek wong ngemiki anake. Anake iki rak bis iki rak dileti dalan kae dalan nggo wirawiri kondektur kaya aku ning kiwa dalan, wong sing ngemiki anake iki ning tengen dalan. Anake arep dimiki. Wah, anggere kowe mau tak keke Pak Dewi lho, ngono kuwi. Wah, aku terus wah keke tenan ya. Nganti tak rewangi medhuk ning anu ngaran Mlese. Aku tekok, Mbak kok mboten sios mang paringi kula. Wah, anak kula pun purun kok, Mas. Nggih pun. Ya, Bu Kamti, ya, kuwi ya uripe ijen, ya. Etan dhewe kuwi wah, Bathari Winutama lho. Wah, ngrene sapa le nimbali Mas Yoto ya? Iya. Mas Yoto ki mau wis bingung.
Pripun Gareng kok dereng teko nggih, Pak? Oh, mengke niku urusane Mbak Pur. Pun mengke anggere teko rak dikempit Mbak Pur. Jan. Mbak Pur teko karo Gareng dikempit sirahe malah kaya ngempit kirik. Ya. Nduk, apa, Mak? Mas Yotomo ya ngersake lagu. Ya, lagu Sesideman. Ya. Sesideman kuwi nuwun sewu kasarane kuwi lagune wong demenan kuwi. Ora apa-apa. Wong kuwi lagu kok. Eneng pundutan saka mburi kelir. Wah. Ki wong tuaku dhewe, Pak Kasmono sekalian Ibu Yamti. Ya, saking Gendongan Solo 3. Wajib 500.000 rupiah. Ya. Ngersake lagu apa? Ngersake lagu endi mau? Nidam Sari nggih. Nidam Sari. Terus iki mau Pak Yoto ngersake Sesideman. Iki ning Nawala meneh nganggo rokok Samsu 234. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Dalang Sinuman Priya Utomo minta lagu Banyu Langit. Nggih, mengke. Wah, jan. Pokoke anggerene iki kudu nganggo musik, terus Mbak Pur kudu enek. Pokoke Mbak Pur iki mati urip karo Piyai Sugihan. Iya. Kuwi nek rene ya ora tau rembukan duit, mbok tompo dibatalke, Nduk. Iya. Le tak gumuni Piyai kene iki sing tau ndek mben, kuwi jane aku ora selo, ya sida mundur ning sura, Nduk. Ora apa-apa. Saka tresnane karo awake dhewe. Coba nyuwun Nyidam Sari. Ya, Nyidam Sari. Larase pelok. Sing bawa swara kakung meneh. Swara kakung. Le kulon genti. Ya. Rasa gelo. Ya iki ning Sukoharjo diringi kentongan, wah mati ra meneng-meneng. Ya. Yo, diapik-apike ra apik pecah ndasmu. Ras terus dadi sepakati di grup kok ngantuk yasinke. Nek dipundhut men dan dipundhut. Pak Lurah nggih esuk iki bingung lho. Bingung piye gamelane biasane iki isu wis teko mung rada awan. Nggih bengi kanggo eneng Kaliyasa nyuwun pangapunten. Sing penting lancar sak kabeh, lancar sak kabeh. Nuwun sewu Mbak Limbo. Piye? Niki ingkang ngersakaken bawa Pak Kiman Jrosi Pak kala wau. Oh, Pak Kiman? Nggih. Oke, pundi piyayinipun? Binarak minggah. Nah, tintingane le. Bapak Kiman kula suwun pinarak panggung. Pak Kiman pinarak ngriki. Kula suwun maring dawuh Pak Kiman. Wah, matur nuwun Mas. Bapak Kiman kula suwun pinarak panggung. Mas Kiman pinarak ngriki. Kula suwun paring bawa Mas Kiman. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Nggih, Nduk, piye, Mak? Pak Kasmono karo Ibu iki piyayi saka Sugihan. Dadi neng kene iki ya wis padha ning gone Pak Kasmono meneh. Iya, Mangga. Wah, Piyai Sugihan ki pancen wah, ana ngendi-endi tur teka ngendi-endi, tur nang ngendi-endi ya sugih kabeh, Nduk. Asma kinarya japa nek lakon wayang donga. Desa Sugihan kuwi nggone Piyai sugih, sugih bondo donya, sugih ngilmu. Nah iya. Sugih pengalaman, sugih tata krama. Ya. Nek lakon wayang kuwi donga. Bengi iki jaluk lakon wayang Wahyu Makutarama. Pokoke kon gayeng-gayengke nggih. Pokoke kabeh gayeng lan orane karek dalange kok. Lah iya. Yo, monggo Mas. Duh wong ayu. Suarane apik. Pepujaning ati. Mas Giman. Dalem, Pak. Sampeyan daleme nggih mriki. Kawula gendongan, Pak. Oh, gendongan. Oh, derek
anu ibu. Bapak kali Oh. ibu. De. Anu Bu Yamti kuwi kaya Banowati, nek bapak iki kaya Kuntadewa. Dadi wis lah iya. Tenan kok. Wong aku mayang nang kono diuyak-uyak ndang madango. Mboke masaki mung kaya ngene iki. Nggih, Bos aku. Wah, lah iya. Bapak iki perintahku. Mang Dahar Mas Kliwir. Nggih. Ya. Ya, Mas. Kaya ngene wong nandhang asmara. Putrane bapak ki loro, sing siji polisi, sing angka loro ya polisi. Sing mbarep tugasnya ning KPK Jakarta kono, sing angka loro tugasnya ning Salatiga. Lah iya, kuwi jenenge piyayi wis sukses, anak dadi kabeh. Yo, teruske. Apa to awakku dhewe duh dewa Jawata Agung Engko bukane urgent lho, Le. welas somring wak mami Sing ngethuk kuwi kok ngendi? Kuwi kok SMKI lho. Lho, kono ya pinter pokoke anggere krungu kliwir nek ngendi mangkat. Kudu ngethuk, ora ketan adoh karo rancakan ya carane kampline nggo lambaran kethuk. Kuwi sapa? Jenenge Man Kece kuwi. besok kapan katekan Wah, arep mulai esuk lakone Putri Boyong. jejer lan wong ayu Larase pleng suarane apik. Sampean le kumpul karo seniman ya suwe, Mas. Ya? Wis ora tegese wis suwe ngono lho. Wah, berarti sampean pancen bener, Mas. Mang Dahar atur kula, wong ki anggere kerep cedhak gamelan dadi wong seni awet nom. Niki lho sinden le kula dhewe niki umure wis 108 lho, Mas. Nyatane jek kaya ngono kok. Mbok nek sesuk ngerti-ngerti maksek, mbok. Ngerti-ngerti to ngene iki lho. Mbok. upamane ronakodo Bar terus mbelani. Dongane elek minggat kok. Ya. Terus le kula dhewe mbae enek ning ngewaki, enek ning ngewaki. Mbae. Iki Mbah Les jenenge. tanpa prau sasat sarah dene Jalodri Mbah Les ki ndilara apa ya? Turu nek mobil ku ngukur awak nganti suarane mok krok krok. Harus nyekel mic, engko. Apa? Lho wayahe kok. Wayahe. Nyidam sari as Sampean mang ngendika Mas? Mang pilih sinden lendi. Sing etan pripun? Sinden baru. Oh, waduh golek ya le rondo lho. Jan, iki pancen aku muni rondo dincim kok ngisor mesti kok. Sing ndi Mas? Niki mawon le rondo. Ayo ngadeg kok. Niku umure pun 108 sampean ngira apa-apa, Mas? Ya wis. Wis. Pokoke karek cepakne gampang beras kuning karo sentir. Ngadeg.
Jan. Ayune nganti kaya lethong kebo. Nah, ayo. Kok sia-sia karo aku to kok. Ora ya sia-sia karo aku ta piye? Njaluk kualat apa piye? Makuk. Suarane anjlok makuk. Sing ngendang kuwi Tanjir kok. Ya Mbah. Upama sliramu segar melati Aku kumbang idam sari. Kakung. upama sliramu margi wong Putri. Aku kang bakal ngliwati. Mas Giman. sineksen lintangi luku semono Butari. Janji prasetyane ati. Mas Giman. namung tansah cuman teling netra rinasa Butari. Rasa rasane riyo. Dituthuk nganggo pipa landeng. miberasa jagat raya ana bukit lan samudra Lilo. Mandek le. Nah, le ngendang ngaji terus le mbedhuk anakku lanang. Lah anakku lanang iki kesenengane piyayi kene. Angger anu Pak, putrane kan mangkat kan mayang awan. Nggih, sing ndi? Alah, le dhuwur nika le. Nah saiki nyuwun pangapunten anak kula wis ora tau iso mayang awan. Soale apa? Pisan mayange ya bengi ping pindho, nek awan iku mulang enten SMP 5 Solo, Narsopura. Nah, nyuwun pangapura kuwi ya kesenengane piyai kene. Wong sembuyane piyai kene iki somben iki ya sak ora-orane nurun nyang anake. Dadi warga kene iki ubayane bar kliwir terus nurun nyang anake kliwir. Ya, iya. Niki pun wonten gantose. Heeh, jane Mas kan. gantine Mas Dian pun enten. Sapa? Kalau wau siang Sapa? Pak Gondo. Oh kuwi anu. Oh adike dia. Ya. Konco lewo ta. Ya. Konco lewo. Konco lewo nek nyentem ulate kaya silit ya ta. Mutungan lho niku. Hah? Mutungan. Mbok men, mutung mbok men. Jar mudare apa mutungan? Yo, ya terus ke. nalikane ro ing dalu atiku Sira wong ayu. nganti mati Yo le ger gawe poke le. Engko le nyuwara kur. Giman karo Mbak Kari. Yo! Ayo yo! Yo! Kormas. Mas Diman sampe yo nyuwara. Monggo. upama
kon duit malah wedi. Konkur bareng malah wedi. Mang nyuwara Mas ora apa-apa, niku ora medeni kok. Ya. Malah bingung loh, bareng. Kita berdua bareng. Ora mudeng bareng ki mat ora mudeng. Ya. Monggo, Yuk. bareng. Nalikane ro Hei, hei. Hatiku Suwole. Ya, ayo nggak? Sip. Matur nuwun nggih. Le ngendang Jaipong niku adi kula geger niku ya dalang. Anake mangkat, adine mangkat, sedulure mangkat, mase mangkat, ponakan mangkat. Wah, sip. Nah iya. Limayang awan wau ponakan kula. Iya. Nah. Ya. Iki bengi iki aku ra ijen nggawa gareng. Ya. Yo, gareng-gareng maju. Sip. Pokoke ora rugi le masake soto. Nah iya. Wah, wagek teko yoga dalang ditari karo bos-bos. Pak, dahar soto, Pak. Dasare bulurah ki. Nah, jan piyayi luwes tenan kok. Mas, dahar soto manggue. Wah, kemutuk. Jan sambel lombok larang barang entek kaya wah duh. Serang nganggo duduh sambele. Wah, yagaku ndokoki sambel sak leno ae wah. Duh. Bar mangan ting plirit yang weteng. Iya. Kula nggih kedah ya duga-duga Nah najan iya, yo. lah aku serius sithik-sithik diokoli wae. Najan karemane pedes niku nek kokean nggih terus dadine sulaya kok jenengan iki. Nah niki alhamdulillah mari ya. Wes soto, lawoke karak, jan ngantek karak sak pabrik didepne yoga kabeh. Duh. Terus buahe klengkeng, lemper. Aku meling karo sopirku. Sul, tulung kowe nyang mlebu nang jero dikok klengkeng karo lemper. Aku nek bengi ngeleh. Nggih. Apa? Kene iki soalnya apa nggone wargaku dhewe reng. Dadi aku nek kene iki bebas bas. Nggih pun kados dene keluarga ki ambak. Nggih. Ya. Nggih ngaturaken wilujeng dalu Mak Cangik, Nggih. Pak Ibu. Pripun pawartosipun panjenengan lak nggih sehat to? Sehat walafiat. Tur nggih waras to? Waras. Nggih syukur nek sehat nggih waras. Soale sehat leh waras niku napa jane nek tiyang umum niku mastani sami ning jane lak benten. Oh beda ya? Nggih to, sehat niku lak tatarane raga, dene waras menika tatarane jiwa. Ngaten nggih. Dadi antarane sehat waras ki benten tiyang niku pinuju enten le sehat ning ora waras, enten tiyang sing waras ning ora sehat. Contone? Nek sing waras ning ora sehat niku contone kaya kula ngeten niki serak niki pun salah satu bentuk ketidaksehatan yang kecil. Nek sing gedhe wong lara jeroan-jeroan nggih teng rumah sakit nika. Nah, nggih ning nek wong sehat ning ora waras niku titenane gampil Mak Cangik. Nggih dados titenane niku anggere niki kanca kula dokter rumah sakit Jiwa Solo niku ngendika. Titenane wong lara jiwa ki gampang Mas Gareng. Anggere wong iki omong dhewe, takon dhewe, sauri dhewe ki kurang waras. Oh lah tak pikir-pikir malah tanjir. Pripun to? Pripun Mas Cangik? Mboten niki wong nggih niku mung ciri-ciri saking dokter niku ngendika ngoten menika. Nek jenengan lak nggih mboten to wong niku pun pakaryan panjenengan. Nek nggih kula nggih disangoni kalih dokter rumah sakit jiwa niku. Sangone apa? Disangoni ilmu nambani wong lara jiwa. Piye? Lho niku enten syarat-syaratane Apa tulung kuwi sampe go ditambani? Lah nggih tak tambanane ngeten niki saged kok. Ya Dadi mangap-mangap tok. Nggih. Dadi carane nggih enten dongane nek tak rapal mengke wong sak jam paling ora mungkin ndak entek wektune. Intine mengke anggenipun kula rapali kula jak omong-omong ngeten iki. Mengke kula takoni anggere semawon pun bener niku berarti pun mari. Contone kula takoni nggo driji kok ngene iki pira? Loro, burung mari ngoten niku. Katanya pin Pak De.
Lah ngeten iki rong mari, ngoten lho. Contone ngoten niku. Lah ngeten iki pinten Mak Cangik? 5. Ah 5 ngoten niku pun mari jenenge. Oh lah kira iki Mas kira edan aku. Ah nggih, bingah sanget menika sowan wonten ing laladan sugihan. Ya. Panci kasunyatan sugihan menika laladan ingkang tansah maju pembangunanipun, maju SDM-ipun. Mila nggih kula mriki wau dalan ya wis alus-alus nyati awit biyen ya wis alus sakniki tambah ketok resik. Turne luar biasa sugihan menika dalam hal keamanan niku nggih ditingkatkan. Ya. Oh teng mriki niku anggere wong lanang lunga bar ngisak metu ngoten niku nguyuh dicekel kok. Astu niku. Saking amane nggih aman kok Mak Sange. Nggih. Bener. Nggih, wong nek diculke ora apa kepret-kepret. Nggih sugihan menika nggih asma kinarya japa. Saking suku kata sugihan. Ya. Su menika sudah menjadi tradisi tiap setahun sekali selalu mengadakan peringatan bersih desa atau sedekah bumi. Ya. Dinegi menika giat bersama menggelar seni budaya, utamanya menggelar ringgit utawi wayang. Ini adalah merupakan bukti sugihan adalah contoh pelopor desa pelestari budaya bangsa. Tepuk tangan. Nah. Dene kenton kiambahan menika handayani sayuk rukun seluruh warga sugihan yang terdiri dari 4 RW, 7 RT dan kurang lebih 1.100 KK. Guyub rukun bersatu di bawah pimpinan Bapak Lurah Sumadi. Kuwi Pak Lurah kang wis pinercaya ngantek 3 periode. Nggih niki luar biasa niki lurah rekor niki. Saestu 3 periode. Kalau bukan lurah yang benar-benar bisa amanah mengemban tugas, mestine mboten 3 tahun niku dipilih kalih wargane. Kula aku mung meling sok ben nek Pak Sumadi wis ra njabat, Nggih. sing dadi lurah sapa? Tiruwa kaya Pak Sumadi. Leres. Kepara nek kula nika remen sanget warga Sugihan itu warga yang cerdas. Duwe pimpinan nek dedikasinya sudah bagus, membawa kemajuan desa, ngopo dadak nyalonke liyane. Bahkan nerep nyalon kowe mikir, lurahku iki wis apike kaya ngene, aku tak rasah nyalon. Sok wae periode berikutnya. Ngoten. Mula niki luar biasa nyuwun tepuk tangan kagem Bapak Sumadi. Nggih. Saestu nggih. Niki adicaranipun. Anu reng, Pak Nggih. Sarik ini kok lurahe lho Mas Liwir. Lurahe kuwi kok nyemplung sumur kuwi gelem kok. Nek ngono kuwi kok. Lho kok Tenan. Sangka piye ya? Sangka apike. nggih saking ikhlasé anggenipun napa badhe ngabdi Lah iki dhumateng aku iki ngene masyarakat. ya, lurah ngantek 3 periode. Wis omahe mbiyen wis mung kaya ngono kuwi. Ha nggih niku lho kula iki gumet ya. Wis ora eneng apa-apa, wis mung ngono kuwi lemarine ya nggek kono kuwi manggone. Iya. Enten sing enten sing malih lho, Mak. Piye? Riyen kurungane manuk trocok sakniki kok manuk pleci, tambah cilik manuke mengkeret mo. Nah, kuwi bener-bener lurah sing ora ngiwa ora nengen kabeh mung demi rakyate semung kuwi. Terus kuwi sak jeke urip lurah ora tau gelem nyekel dhuwit blas. Lho kok mboten purun Alah serahke kono sapa le ngono dumun kono. Aku gah kon ngurusi wedi karo dhuwit. Iya. nggih panci dhuwit niku godaan kok. 3 hal yang menggoda manusia niku lak 1 harta, 2 tahta, 3 wanita. Cara Jawane nggih dhuwit, lungguhan karo cara demenan ngoten. Gampangan iki cethane nggih ngoten niku wau. Nggih cara basa liyane dhuwit dingklek karo teman wanita. Lah teman wanita, Pak. Lah kok sampeyan iki pikirane kene-kene kok budhe nggih. Niki Iki neng layang teko lho. nggih. Reng. Nggih. Nah. Pun waos langkung rumiyin. Iki Mas Yoto. Pak Yoto. Masake Sesi Deman. Ngaten nggih. Nika kula pun sowanaken Pak Yoto nggih mboten kiambakan Bapak menika nganti biyung kula Ibu Perwati ya. Ngateko. Monggo Wong ayu. kepareng jumeneng. Iya. Biung. Iya ngalah lho. Reng, Pripun? gendong. Kok gendong lho kaya Nah, wis iki margane mudar iki, Reng. Ya. kita itu bukan muhrim aja kaya Alah ngono. telek. Telek piye to Oh lho? dia anu gendongi mbokne kok le bengok-bengok lho. Mbok ya mbok nek Aku ngerti karepmu. karepe piye? Karepe njaluk gendong ngarep to kowe. Anek gelem.
Yo ora oleh to. Lah terus umpama kedadian terus kowe iki sakmono mbokmu sakmene terus piye ora? Yo ora le ngono, anak ki lak yo nek cah cilik ngono kae mbok gendong ngarep ra apa-apa, gedhe kok ngene mbok gendong yo. Pelecehan seksual Lah kuwi sing bahaya. di bawah umur. Iki panjenengane Pak Deyoto ngersake langgam Sesideman. Iji, niku Katok nggih ini. minangkani panyunan saking panjenenganipun Ibu Asih kalian Ibu Jinem. Kuwi sapa le? Kuwi sing ngadang sego karo masak sayur. Lah tek kowe apal. Lah kok iso blewung silaturahmi ki aja gur lapisan atas tok. Sik Semua nek kudu kowe pancen apal. Heeh. Iki mau sing apa sing adang karo Heeh. sing asah-asah. Heeh. Terus kowe ngerti ra sing godhok wedang sapa? Sing godhok wedang kene kuwi genah Pak Muji karo Pak Sudal. Kuwi. Pak Oh, Pamen kuwi karo nek asah-asah resike ra umum wong ngangge gelas reget angel disahi pecah sisan. Lambemu. Bidan kene iki ya enek Sapa? Bu Kanti karo Buning. Iki bukan iki. Udu Bu Kanti bidan desa. Iki yo bedane. Oh, iki bidan to. Heeh. Ning anu beda nek Bu Kanti iki. Bedane piye? Dia itu bedan paham ilmu farmatika biologis. Ning selain itu kan duwe ilmu kejawen. Oh, ngono. Nek nambani wong ki ora malah keporo ora Piye? dijaluki ragat soalnya ra kei obat. Carane piye sayang? Moro kuwi gur dilus-lus dilat-les ki mari kok lho piye. Nek nambani ngono kuwi. Contone pomo sirahe Mbak Purwati ngelu. Ngelu tindak wae Bu Kanti. Ning Ya Bu toh, Kanti, ning kono jeh, kuwi heeh. dongani dilus-lus bathuke dilat-les sirep sak nalika. Didilat ki mari. Mari. Ya Allah. Tangan kecekle Heeh. ora sah nyang sangkal putung. Oh, ngono. Kene Bu Bidan Bu Kanti. Lah nek kae dalange kan nyang-nyangen piye? Anyang-anyangen tak. Oh. Dilat Bu. Ora jawabe ora sudi jare. Dilat. Kowe guyu wae Mbak Sange, kerasa diempet. Guyu wong bayangke nek anyang-anyangen tenan terus guru didilat rasane piye. Diaturke Pun aturaken langgam sesideman menika. Bawa Bawa ya, bawa. Le. Injih. Wiwitane Hati-hati suaramu ki yo bladekan ngantek mbuh. nggih niki alhamdulillah rong bengi niki wis lekas rada metu. Kowe tak kei obate mbok iki mari. Nggih ya. nika tadi terus langsung rada mendho mari. Ayo didilat no ketok ya. Terus kabeh Megahe men kok dilat gareng. babak-babak ki yo ketoke wah aku ya arep daftar dilat. Handerek sang peke Le gareng, Dalem. iki panjenengane Bapak Camat kita, Pak Sigit. nggih Pak Sigit Suripno. Nggih, nggih panjenengane rawuh. pareng rawuh. Pak Nggih. Camat, Pak Camat Tengaran. no? Ah, nggih, ngaturaken sugeng rawuh Bapak. Bapak nggih sugeng Datan rawuh. kata lompen Pak Lurah kita, Mas Lurah kita, Mas Tarsono, Mas Garjo, Lurah Garjo. Garjo, Pak Lurah Kono. Garjo, Iya. nggih. Sing ketitenane gampang. Titenan. Pak Lurah Garjo nggering ngerokok to. Kipone sakmene iki lho. Iya ning ya aja terus neng rai ngono kuwi rumah. Ya ora. Lah niki ngaturke penuwun sedaya masyarakat sugihan sak kiwa tengene. Atas Sing wis rawuhipun. nggih, lan kula ya matur nuwun banget sing wis mercaya kula kalih Pak Kliwir setiap taune mesti mriki. Wis dadi keluarga kok ya Mbak Cange. Iya. Nggih, Iya. kula sing dipilih ki sing wis dadi keluarga kuwi. Jane aku ki percaya masyarakat sugihan arep Hah? ngrawuhke Ki Anom Surata Pak Mantep sing wis 200. Kecil ana. Kecil ning pilih sing keluarga Pak Kliwir kula lan jenengan. Mergane Pengiritan. ndokmu. Ora ya, Le. Mergane ya ngopo to wong dalange sing kaya ngene iki wis apik, wis gumyak kok. Ya ragat kan kena dialokasikan ke lainnya. Iya lah ya kuwi mula pengiritan ki nek Arep nanggap gareng Semarang kelakon. lakon. Kenapa kok mau terima gareng susuan? Lah ya kuwi. Lah kenapa? Lah ya kuwi mau sebabnya kelasnya beda, Bude. Nek Pak Gareng Semarang kan cara kelasnya kelas sapi. Lah kok kelas sapi? Bayarane gitu ku sapi cukup. Oh ngono. Terus Sawargi Mas Angga, gareng Angga Salatiga. Pak Gareng Karanganyar, Pak Gareng Palur kayak kelasnya kelas wedhus. Lah ngapa? Bayarane gitu. Nggo tuku wedhus cukup. Cukup. Terus nek gareng dodo? Gareng pung. Mentok. Kok mentok? Ya mentok nek sak truk ya ajine akeh lho. Oh, mbahmu ki. Pengiritan ki makna negatifnya memang ora apik, ning positif kan hemat itu pangkal kaya. Iya. Iki lho.
ngoten. Iya, pinter. Priya bagus kang olah budaya. Sawego guyu-guyu. Sawego ketok iki sehatne ketok ora waras iki. Lek tak takoni Lah ngene iki wae guyu loro. dhewe karo dingklak-dingkluk iki. Lah iya. Sowan menyang kutha gedhe. Ngerti cengkoke sapa? Sing kok sapa kuwi? Cengkoke Suwargi Banyu Biru. Mas Bagong. Heeh. Alah. Nggih nika saestu seniman Le. nembe Dukita kecalan panjenenganipun Hati-hati. Gareng Salatiga Mas Angga mula nyundunganipun para Hati-hati lho, Le. Mugi-mugi Hati-hati. kasuwarga jati. Aku Hati-hati wong sing ora percaya diri. Ya toh, kaya Mas Bagong, kuwi ora percaya diri. Oh iya Lah nek main mesti diorek-orek raine, ora wani nampilke raine asline. Mas Bagong, anakku lanang Angga, anakku lanang Gendul ya dandan Bagong to. Mongko Bagong Banyu Biru kae Bagong. Wis dipundhut. Gendul ya dandan Bagong. Heeh. Terus Gareng dandan Gareng. Iki Iya. mongko mesti golek tunggal mesti. Hati-hati lho Reng kowe. Tenan kowe. Aku ndang Kowe jok. sasi surae kudu digedeni amalmu lho Reng. Bener, jongkongno kene mah gendang. Wah iki rumangsa kok serius. Lho, aku ki ngene justru seniman sing apik ki seniman sing duwe isin kaya aku. Oh ngono. Lho, raiku ki asline ganteng. Terus Lho tak ora-ora ngene mergo aku ki duwe isin. oh ngono. Oh beda karo sing girong iki kan. Sawego. Rasa elek-elek wong terayo wis elek kok. Bendara teraskah yen ya nano Mering tiah ayu. nano Ya. Oh, selendang ukir ya. Hah? Aku makin ngene Sri Uning kok. Selendang ukir. Munggah cek kok ibuke. Walek Pak De. Wong gatekke jebule berarti wis waras iki. Selendang kuning kang saking ukir. Swara kurang pramana ning oasis ha. Cek koke. Ha. Ngumprum cengkok jlomprongke kancane. Ya ora to ya. Cengkok iki boleh kok ngendi wae. Oh ngaten nggih. Iya. Penting penak. Penak ki nek kanggone telake kono nek telake kene rung karek penak kok. Lah kok malah nelak-nelakke mboke to, Le. Aku ketrucut. Ngapa? Nggih lek sik mbok ra ngene iki to. Ngapa to, Le? Kita itu bukan muhrim. Alah Gusti Allah. Rumangsaku. Aku ki wong tuamu anggap bae aku ki mbokmu sayang. Yo nek aku Rizin apa-apa ta? Ya ngono wong ngono aku enek anak ngetengi mboke kok. Ah nek gone jenengan lak ngono nek nek iki medeni malah mbok sing memperkosa anak kok calon. Agung kromarang bendara Tia Sulistya Pijer. ngincangake alis Terus tresno sesideman yuk. monggo panaturaken Budhe. Sesideman dados. Yo. Luwih becik patrana timbang perpisahan mringet ya
putra lewat kincanging alasmu ngetuka kanandyan rasaning atiku Nandyan was lingsir yoswaku aku isih mampu lateni sliramu mongko kowe bocah gunung anatian bocah gunung keduh kehanjrimo jiwa ragaku kok kurang kehormatan mangkrong rupa ngarep Sip. Ah, Penak nggih? sesideman nggih. Penak tau nggih, yoga-yoga niki cah sekolahan kabeh. Om nggih Sing nom-nom ki cah isi sekolah. sedaya Isi kabeh, sing Lah, lah, sepuh-sepuh ki dosen-dosen kabeh. oh dosen isi Salok enek sing ilang sene. Dadi dus tok. kualat lho ngoreng oh tenan Mboten ya guyon ki nek ra karo kanca-kanca ya godhe Iya. karo sapa to. Nggih, semoga urip ana kutha gedhe kuwi tak atepoke masa isine apa wae natian sasideman Yo! pasti tak wujudke ayo ayo luwih becik paten ana timbang perpisahan mringyaga sulestia tore wangi samudana marang kula warga garwalan putra lewat kincanging alasmu lentuku kanandang rasane atiku nadyan musling serius aku isih mampu melateni sliramu mongko kowe bocah gunung anaknya bocah jiwa ragaku kak kurang kehormatan mangkrong rupa ngarep pinjem Sip. Mbak Cange Piye. menika panjenenganipun kula lan panjenengan menika kerawan Bapak Wakil Sampun rawuh? Semarang injih, Nggih. Bapak Ngesti Nugroho. Nah, matur Ngaturaken nuwun. wilujeng rawuh, sugeng pinaraan langkung Pak rumiyin. Ngesti sugeng rawuh matur sembah nuwun
tambah ayem tambah pringas-pringis. Lah ngopo? Lah kae bapakku kok. Iya nang sing dijagake kok. Wah, aja kaya ngono kuwi. Seniman itu tidak boleh seperti itu ya, Lerek. Oh betul, setuju. Kandhane ngono kok. Namanya saja seni. Ngisin-ngisini ngerti ta? Namanya saja seni. Lah seni Seni apa? itu sentuhan nurani. Oh. Mending aku yakin Pak Ngesti nuraninya selalu tersentuh. Oh, panjenengane luar biasa acung jempol. Oke, tenan aku ki dhuwitku ora tak nomorke 1 kok. Nomor piro? Nomor 6. Lah kok iso? 1 teko 5 genah to. Apa? Pancasila. Iya pinter anjane. Panjenengane kajengipun lenggah rumiyin kanthi skeca ditutupne mengke panjenengane mbok menawi badhe Puter sabda. paring Dawuh. apa menika dawuh dumateng kita sedaya. Nggih, mangke mirgan wekdal dipun aturaken samangke. Niki wau seki perjalanan jari jauh. Nggih. Nggih kersane ngunjuk. Kaliwungu langsung. Kaliwungu. Oh ngaten nggih, saking Kaliwungu mau. Iki Ya, adikku lanang geger iki. Sing ngendang ya. Le, kuwi jarane ngajak aku iki kapan ta, Le? Sire jane membengi jane. Jar ngebel-ngebel mbokne wae ora sida kok. Iki mau ngebel wae tok wae. Urip ana godha-godhe kuwi terbukae kemase apa wae nadyan sasi demen Awas. pasti tak wujudke. Matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun injih. Monggo penerak lenggah. Ki mumpung Nggih. bos kita Bapak Wakil Bupati Bapak Ngesti Nugroho. Nggih. Asma kinarep. Nggih pripun? Ngesti kuwi sing diesti, sing dikarepke. Nah, Nugroho ki pepadang. Mas, Lho sampean iki gujingan yo aku kok abote ra umum yo. Oh, lah ancek-ancek kayu. Wes. Langsung naik ya. loro sikile loro iki dilaten. Kok ya diapalke lho Mas aku. Hati-hati Ya kowe ya arek ngarang lagu kok. Karang lagu napa? Dilatono katresnanku. Kok tresno kok didilati lho Ya. jenengan ki ya aneh-aneh. Ki bos kita. Nggih, mau nglajengke. Saudara kita. Langsung diaturi pinarak manggung bae. Nggih. Heeh. Jenenganmu dilajengke ngesti menika. Iya. Napa wau? Ngesti iki tegese penggayuhan Nggih. sing digayuh. Nugroho ki pepadang. Pepadang, sing digayuh pepadang tumrape Kabupaten Semarang. Iya. Wah, nggih luar biasa. Nek kula benten melih. Apa? Yo tak cateti kok iki Pak Ngesti Nugroho saking suku kata melih. Nges menika ngesuwi laladan Semarang kanthi ikhlas lan amanah. Sip. Nggih. Ti menika tindakan yang dilakukan selalu untuk kesejahteraan masyarakat khususnya Kabupaten Semarang. Ya. Nunggal kalbu kalian Bapak Munjirin menciptakan kemakmuran di seluruh penjuru Kabupaten Semarang. Nyuwun tepuk tangane khusus yang ini. Gro menika grobokan paribasane utawa gledhek kang kebak ing samubarang. Ya kawruh, ya tresna, ya bondo. Mula pendak tamu seni tamu ning nggon acara ngeten iki biasane ninggali mesti. Saestu lho. Ho menika honone Pak Ngesti Nugroho. Apike kaya ngono kuwi ya mergo ning gareng ki mau. Nggih. Ning ngotak-atik kan kula. Nggih. Dindingane, Mas. Nggih, monggo pun didhengaken. Pinarak panggung langsung ngunjuke keri. Ngaten. Oh nggih. Kabar. Bapak Ngesti Nugroho. Pak Ngesti Nugroho pinarak panggung. Pak Ngesti Nugroho pinarak panggung. Pak Ngesti, Pak Ngesti. Jan. Alhamdulillah aku seneng banget dulurku tuwa rawuh. Aduh. Ayo. Oke.
Wis tak suwun anu paring dawuh sak oke-oke Bos. Nggih. Sugeng dalu bacange. Nggih. Nggih, yen sauntawis nika nggih. Sautalipun sampun sauntawis dalu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah wa syukurillah, la haula wa la quwata illa billah, amma ba'du. Sugeng dalu, salam sejahtera katus sagunging para rawuh. Wonten asalipun para pepundhen persepuh bini sepuh, aji sepuh tansah dadi dabekten. Wonten asalipun para alim, para ulama, para kiai. Tansah dadi hormatan. Wipanjenenganipun Bapak Camat Tangaran, Bapak Kepala Desa ing Rawuh, nika saking Pak Kepala Desa Tegalrejo, Sruwen, ugi panjenenganipun Bapak Kepala Desa Sugiyan Sumrambah sedaya para perangkat desa ing rawuh, sagunging rawuh ing dadi hormatan ugi panjenenganipun Bapak Dalang Haji Warjito. Nggih. Kliwir saking Boyolali. Nggih. Dalam rombongan tansah dadi hormatan. Nitik wedal ing sampun sautawis dalu kepareng kula matur sautawis kemawon ugi sahabat kula rencang kula Pak Dr. Pujo Pramusito, anggota DPRD Kabupaten Semarang tansah kula hormati. Kepareng kula matur ing sepindah kula nderek silaturahim kunjuk wonten sanipun sedaya para rawuh. Ingkang kaping kalih kepareng kula nyuwunaken wonten ing samudra paksami bilih panjenenganipun Bupati Semarang Bapak Dr. Haji Munjirin ESSPOG mersang rawuh kanthi pribadi awit ugi wonten dalu menika wonten Pagelaran Ringgit Purwo wonten ing Kecamatan Sumowono. Kepareng panjenenganipun Bupati Semarang ngaturaken salam kanthi atur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang salajengipun kepareng kula atas nami pribadi ugi panjenenganipun Bapak Dr. Pujo Pramusito Bapak Camat atas nami pemerintah daerah Kabupaten Semarang nderek mangayu bagio wontenipun acara sedekah desa utawi merti desa wonten ing Desa Sugiyan wonten dalu menika. Mugi-mugi sedaya warga masyarakat ingkang rawuh ugi sedaya warga masyarakat Desa Sugiyan khususipun tansah pinaringan sehat walafiat, tansah pinaringan yuswa panjang, tansah pinaringan ayem tentrem gemah ripah loh jinawi. So mugi-mugi tansah pinaringan rezeki ingkang kathah ingkang barokah saking Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi pembangunan saya tambah majeng, mugi-mugi masyarakat saya tambah sejahtera, amin ya robbal alamin. Salajengipun kanthi wontenipun Pagelaran Ringgit Purwo Dalu Atas ten menika ugi nguri-uri kabudayan Jawi ingkang lumampah wonten negari kita. Kala wau ugi wonten ing Kecamatan Kaliwungu ugi wonten pagelaran ketoprak ingkang sampun ajeng punah nika dipun bangkitaken malih. Kita sekathah sanesipun wonten Kabupaten Semarang kirang langkung wonten 3.000-an kesenian Pak, kelompok kesenian kedah kita uri-uri supados sak mangke tetep lestantun ingkang sak lami-laminipun. Ingkang angka 3 kepareng wonten ing Desa Sugiyan menika kula sarengan kalian panjenenganipun Bapak Dr. Pujo Pramusito minangka wakilipun panjenengan wonten ing DPRD Kabupaten Semarang yen kerjasama ingkang sae kaliyan panjenenganipun Bapak Kepala Desa, pertokoh masyarakat, ugi warga masyarakat alhamdulillah wonten ing wedal menika ugi Desa Sugiyan pikantuk bantuan sarana air bersih Pak nggih. Ya kirang langkung 175 juta rupiah. Nggih. Oke, dusun dukuhan ugi wonten RTLH, wonten tempat ibadah, wonten bantuan kesenian sanesipun. Mugi-mugi samangke saged manfaat kagem masyarakat wonten ing mriki. Saha kepareng kula matur nek mengki kathah le matur ndak mengki kedawan-dawan. Ugi nika wonten program pemerintah Kabupaten Semarang kagem Kecamatan Tangaran inggih menika pembangunan ruang terbuka publik wonten ing wilayah Desa Klero
Alhamdulillah wonten ing taun menika wonten anggaran 3,5 miliar rupiah. Lajeng mengki wonten ing taun 2022 insyaallah wonten anggaran 6,5 miliar rupiah. Supados Kecamatan Tangaran ingkang wonten ing sisih kidul menika ugi pikantuk bantuan utawi pembangunan saking pemerintah Kabupaten Semarang supados saya tambah majeng. Ngoten Pak nggih. Sajenipun tesih kathah bantuan kagem fisik, jalan usaha tani, pembangunan mergi sanesipun niku insyaallah sampun secara bertahap. Menipun nika awit kabupaten menika wonten kathah sanget 235 desa kelurahan ing kathah sanget secara bertahap. Tentunipun kita sedaya sampai ke depan pembangunan saya tambah majeng, saya insyaallah meserki saya tambah sejahtera. Kita wonten bantuan kesenian nika tahun menika wonten 600 kelompok seni ingkang pun bantu masing-masing 10 juta rupiah nika wonten anggaran ugi 6 miliar rupiah. Ingkang terakhir kepaleng ugi kula nyuwun dumateng para bapak ibu ingkang kagungan putra nem-nem Pak, semoga kita kula wentah sareng-sareng babagan kenakalan remaja, narkoba, sanesipun mugi-mugi putra-putri kita dados putra-putri ingkang soleh lan solehah ingkang migunani dumateng agami keluargi ugi dumateng nusa lan bangsa kita. Pakitan makaten ing kula aturaken, ibu pilih wonten atur kula ingkang kirani penggalih kepareng kula nyuwun gunging samudra paksami ingkang tanpi pepindho. Minangka sering ngatur akhirul kalam wa wahul maafiq ila aqwami thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mas Gareng niki kula ajeng nyuwun bantuan jenengan. Tapi sing nyanyi mengke kualik to Pak, kok malah boten. kula le nyuwun bantuan jenengan. Nggih. Pak Kuday. Jenengan mengke ingkang lucu. Gitu, Pak. Kula niku wau ningali nyuwun pangapunten Pak. Nggih. Nyuwun pangapunten, Pak Gareng niku alit, ibuke niku ageng, niku terus ajeng dawah to mriki. Kula ajeng gemujeng niki Bapak. Saestu lah wong Nggih. niku padha karo gajah ngeciki semut kok niku dadi. Nggih. Kula nyuwun lelagon Iji. ingkang nyanyi jenengan. Ngaten Yang sepindah mengke Banyu Langit banyu langit. ingkang kaping kalih setya tuhu kagem iji. masyarakat wonten ing mriki. Nggih, Ngaten nggih. setia tuhu kalian banyu langit. Nggih. Nggih, Pak. Nggih. Ah, mboten tak repot-repot to, Pak. Well, Nyuwun pangapunten mboten enten iki, Mas. Jebul mung gatel kok kukur-kukur. Oh, Tinggal tenan lagi jenengan. alah ide. Matur suwun, kedalang, nggih, monggo. Sembah nuwun Pak Gesti, mugi-mugi panjang yuswa, sehat selalu, sukses. Ah, nggih. Menika nggih ngaturi ninga bapak-bapak sedaya, Pak Gesti menika bibar kondur haji. Jadi kula nika tambah titel Pak Haji Ngesti Nugroho. Alhamdulillah, sowan mriki mugi-mugi mau sampun ndongaaken kathah-kathah, mugi-mugi ijabah sebab 40 hari sepulang dari haji menika tasih ijabah doanipun. Ah, nggih. Monggo Bu sinten niki gentosan apa kalih bubur ingkang ngaturaken pamundhut saking panjenenganipun. Ya, bubur Bapak lagi, Ngesti. bubur Oh, lagi. nggih. Nggih. Sikile wis mari durung? Oh, iya. Kula ora. Mari Oh, dong. syukur nek. Hei. Lho. Nek yo ngono ora biayaan ngono rumangsaku panggunge nek nganti ambruk. Pur. Iki ora masalah biayaan. Pur. Sing pasang teratak ya sini sentimen karo nggon penyanyi. Wong teratak nggon penyanyi kok dikai mentul-mentul kaya ngene iki piye. Sesuk neh dikanu Pak Dik. Dek kayune kaya ngene iki sing mari lho polok ngantek mlentrung iki. Rawuh. Pak Ngesti rawuh kathah-kathah dawuh ingkang pun dawuhaken babagan pembangunan sesuai dengan tema hari ini juga Iya, heeh. menyongsong kemerdekaan RI yang ke-74. Oke. 74 itu menuju ke pemerataan pembangunan di 4 penjuru NKRI. Apa wae le? Loh, pemerataan pembangunan segala ngono. macam bidang yo SDM termasuk infrastruktur dan lain-lain. Pinter Wah, luar tenan, biasa. ya Allah. Jadi termasuk sing pelosok-pelosok iki khususnya Kabupaten Semarang karo panjenenganipun Bapak Munjirin Pak Ngesti dipun gatosaken. Wah, Iya. nggih. Dasare- Monggo pun aturaken menika ingkang pun kersakaken Setya tuhu. Setya Tuhu Iya. kalian Banyu Langit. Bawa pur. Bibar Bawa. mawon nggih kundur haji Pak Haji Kliwir. Menika berkahipun diantu-antu sedaya warga masyarakat Sugihan sak Iya. kiwa tengenipun. Ya. Nggih. Wis umpen yo munggah kaji ngendi. Wis durung. Aku lagi umroh Mas. Oh, sampun umroh, sampun umroh. Ah, Gareng? Nggih.
Kula. Heeh. Kula nembe daftar. Ya, baru ku tunggu. Ora apa-apa ya Le ya. Wong Tidak. awake dhewe iki niat ngono wis Loh, entuk pahala kok ya. Daftar kan apa ge ning angen-angen Ning ya yo- wis kereken kok. Penyuwunane iki aku barang ki ya iso pengen haji rono ning saorarane ya aku ya wis ngerti Mekah Madinah. Ya. Nggih, mbok Ya. jenengan ki nek memang kesusu tenan mbok melu sing apa on H+. Ora nek ngono iki panggilan ilahi iki ora kena disengko Le. Ya, bener. Ora Panggilan kena ilahi. sengko, arepa duwite ki mblegedu sak omah iki to. Nek pancen Gusti Allah iki urung nakdirke panjenengane tindak rono, ya ora iso. Berarti kurang- Arepa kuwi wong pidak pejaratan, wong miskin ora ndek apa-apa, iso tindak rono. Lah iki alasanmu berarti babakan duit to. Nek kira-kira kurang ki ngalor nyang rono. Ngalor ning ndi? Kaya nyang ngebang to, mosok nanggon aku. Dibawani sik. Ya. Pamintaku masyarakat sami Kaget aku. jumbuh gitu. Pinter ngarang. Mboten iki ger diwahi sithik-sithik ngoten mawon. Ya. Atut runtut tansah reruntungan. Ya, mbok iki ndi? Datan kinggang Nonai. sarambut. Kliwatan di Pak dia. Kok bawa kok le senenge mlumpat-mlumpat ya kidang. Angkitku gen lek rampung. Suara. Lamun ada caketing hati. Wong ora aku mangsani. Ngopo? Tuwek kewek. Tak kandani. Umur boleh tua, semangat dan kemauan harus muda. Mula kuwi Ngono. mula Apa kuwi- adake penyanyi ndek ngisore padake Ayo, Purwati kok. mula Tuwa kuwi- kira 46 iki kanggo kurung tuwa. Heeh. Malah enak-enake kuwi. Mula aku Tekono geger iki nek ora percaya. mula aku wedi mbok cedhaki mau aku ki rada arep mlayu. Lah ngopo? Aku jare semangatmu muda aku kok nek mbok anu mah. Nak dinodai. Ah iya ternoda. Iya, masalah seniman kuwi, penampilan di atas panggung itu harus diutamakan. Betul. Penyanyi iki tidak harus wajahnya cantik. Betul. Penyanyi iki tidak harus wajahnya bodine seksi ramping. Betul. Iya toh? Ngono, sing penting iki pembawaan di atas panggung gimana bisa membawa suasana malam hari ini bisa Ben kita ngono. urip, ben kita urip. Ngomong ngono lak ya mergo awake lek kaya bagor kuwi dadi. Ora apa-apa wong penjerane Pak Ngesti ya demen karo Mbak Purwati ya. Ah sing ngomong sapa? Aku digawe barang Pak Ngesti ya panjenengane Napa? ngestoni lho. Ya, alhamdulillah. Matur sembah nuwun Bapak, mandhas manjing dadi sedulur. Banget-banget mulai ukuran kok Pak Ngesti bareng mbok undang. Lho ora masalah kuwi. Jenenge wong sesrawungan bae ki nek Pak Ngesti kuwi ora bedak-bedake ki rakyat cilik, kuwi rakyat gede ki penyanyi ki jenderal ora. Kan lah, Pak ya, Bu. Ngesti ki masyarakat terkecil apapun paribasan dikasih tahu undangan mesti tindak. Enggak, lah nek ya mbok tampani to sumbangane. Ya tamani no. Ayo yo tampani ngono kok nyatane. Yen cedak yen cedak tansah mulat sida asih Pindha Brakiti Makarya. Brakiti iki semut. Semut. Lah mu kan ning ngarepmu sedaya warga dadi dijumbuhke. Sedaya warga samya
netepi wajib Sida asih Langsung nggih, monggo. Aku kang setya satu Lalu wit piyen nganti saiki bapak seni kapapak opor sumunar hati kepangayam manku lahir batinku wis kurang rena tanda ya pasang sene nikah nanoninung undangannya di Bulanang panjen yo penak tenan. Sok melu aku ya, Le. Tenan nak yakin aku. Ki nang Sumatera kono Sok terkenal kudu mbok kendangi rombonganku. terkenal dadi pengendang Nusantara nek nang Sumatera. Oh, toh. Ki tenan geger mendo asmara. Kurang ajar. Mugianto berkahing widih hati ngomong tansah ya cepoke Ayo, ayo. Jroning uripku yen ora ana sliramu sumilire angin tansah mengenalmu rasa kang lewat tembakan
nggih. Sampun. Nah, Pun ije. nah. Tasih setunggal Bapak pamundanipun Wakil ngersake Banyu Langit. Banyu Langit. Iki mau yang pundutan Sinoman Priya Utama Nggih. ngersake Banyu Langit. Ah, nggih, nyeras-nyeras menika minangkani pamundan saking kanca-kanca Sinoman. Nah, karo Pak Wakil. Nggih. Monggo. Nuwun. Banyu Langit, Mas. Ya. Cowok, Mas. Ya, cowok. Iki, wah, diki. Ya, rambutnya disemir ngantek kaya Malah ngomong dhewe. ngomong dhewe. Ora usah ngomong wis do ngerti nek memang kok kuwi kok. Mas. Nggih, pun. Banyu Langit. Sone jos tenan iki. Hebat. Ben pancen gen pilek kupingmu kok. Mas. Ya, Banyu Langit. Nggih. Pak Yoto mangke nggih ngersake podang kuning pun aturaken sama mangke. Nggih, Pak Yoto. Nggih.
ngatur banyu langit. Nggih. Wonten panyunan malih. Iki mau Pak. Kaya to. Nggih. Ngersakaken podang kuning. Podang kuning. Nggih. Podang kuning Bapak Yata ingkang ngaturaken sinten menika Mak Cange? Monggo. Bu Kanti. Riyen Bu Kanti niki penyanyi hebat. Zaman booming-boomingnya perahu layar. Wah, derek Nirvana luar biasa goyange. Kelingan to wong kula dhisik kru Ora panggung. mungkin ngantek kemitir Lho, saestu lho kula ki dhisik kru panggung kok dadi. Megole piye megole? Wah, ngoten iki. Terus dhisik ki ya wis nyambi nyindian campur sari. Nate mangkat gelungan, ngorok cendak ngoten niku. Dadi roke cendak ning karo nganggo gelung obi. Dikuyu karo penonton. Nggih. Sinten menika? Ya, ndi ki nek sing ndi? Monggo, saarepmu milih ya. Bu Lari? Ya, Nggih. podang kuning. Podang kuning, Bu. Jumeneng apa, Bu? Hei! Eo, eo.
Jan. botak Ora umum. kuning. Ya, ora umum. Nggih. Ku nek gara-gara sambung meneh. Nggih, Sambung matur meneh ya. nuwun.